badhe pinarak nanggung rumiyin. Iya mak iya. Ingkang sepisan ngaturaken Hasmara Hastungkara ora ana basa kang endah kejaba mung salam rahayu sagung dumadi. Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'du. Puji syukur nang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang wis paring nikmat kesehatan, kelonggaran hidayah inayah saengga bengi kang minulya awake dhewe sakanca saka paguyuban sanggar seni madukara kelakon bisa sawangestu padha nuhuri dawuh timbalan kulawarga agung ana ing Desa Mbukur Kecamatan Bojo Kabupaten Pekalongan lumantar bapak-bapak panitia kang makarya sesarengan pamarentah Desa Mbukur kang dibandhigani dening Pak Lurah lan saprangate. Iya mak iya. Mak Apa nduk? aku ku yo janjane gumun setahun jengleng serendeng nonton antusias warga masyarakat ana ing Bukur nyatane kompak bersatu padu sayuk lan rukun. Iki janjane ngadani pawiwahan apa mak? Kok beber kelir gelar wayang gantung gong dasare bengi iki komplit oleh burung katimbul saka lemah paribasan dibedol sak oyot-oyote ora ana kang keri. Iki dasare sowan mrene kru pengrawit jangkep sak sindene penebuhe nom-noman kabeh sindene rata-rata isih nona kabeh. Lek kurang ngerti tak kandhani ya nduk iki sing diarani nyekar ngiras pantes ngijing kok nduk. Oh Nyekar ngiras pantes ngijing sing tegese kepiye? Sing tegese mono kegiatan loro didadekake siji. Sepisan sedekah bumi utawa ruwet bumi utawa legenonan. Adicara iki wujud rasa syukur ana ngarsaning dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking kemuraning pangeran kang wis paring wujuding bumi kang bisa murakapi tumraping umat. Mula senadyan to saben dina bumine dikedhuki, dipaculi, dipipisi, ning tetep ngetokake wulu pametu kang wujude woh-wohan, pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung kang piguna tumraping masyarakat. ngono. Banjur sing kaping pindho sawise ngaturake panuwun marang Gusti Allah, banjur nggelar sing diarani seni tradisional wayang kulit sebagai wujud uri-uri lan murid-murid seni tradisional dalam rangka memperkuat jati diri bangsa. Ngono ya mak. Pergelaran wayang kulit bengi iki minangka bentuk nyata bahwa masyarakat ing masyarakat lan pamarentah Desa Mbukur sangat peduli terhadap pelestarian wayang kulit ingkang pranyata seni kang adiluhung nyatane kersa nggelar wayang aplos kangge warga masyarakat wonten ing Mbukur mriki. Hebat yo mak hebat. Ning atase mung bursak legenonan kroyo-kroyo nggelar wayangan. Janjane nek mung gur legenonan ku cukup nganggo doa bersama utawa slametan wis cukup. Nek wong Bukur kene iku wonge mlastar kok Nden. Turta dasare wonge sembodo turta sugih-sugih. Aja meneh kok nimbali kowe sak kancamu paribasan nanggap dalang kondang sing regane larang kuwi mesti kelakon. Ngono. Ya kenapa kok sing ditimbali kowe? Mergo masyarakat ana ing Bukur khususan Pak Lurah ki mbangun miturut apa sing dadi pangandikane Pak Prabowo tentang efisiensi anggaran. Mula sing ditimbali mung aku karo kowe. Ya Prabadi Boyo pengopo. Kejaba saka kuwi memberi ruang ekspresi kanggo seniman muda khususan sanggar-sanggar yang ada di Kabupaten Pekalongan iki uga dalam rangka membangun ekonomi kreatif. Ngono. Dasare wayang uga wis entuk penghargaan saka UNESCO
Podok nalika tahun 2003 sebagai warisan budaya agung dunia non benda yang berasal dari Indonesia. Kang pranyata tontonan kang kebak tuntunan lan muga-muga bisa dadi tatanan. Ngono ya Mah. Sadurunge awake dhewe kadekne pelawak ya to. Ayo padha ndedonga nang ngarsaning pangeran. Muga-muga kanthi srana adicara lan bumi iki desa Bukur tambah subur makmur gemaripah Lojinawi. Masyarakate pinaring ana ayom-ayom tentrem bersatu padu kompak rukun selalu. Amin Allahumma. Kejaba saka kuwi sing ngasta pemerintahan khususon Pak Lurah sak perangkate pinaring sihat wal afiat. Berkah umur tular rezeki sehat selalu amanah istiqomah ngomong masyarakat sak desa amin ya rabbal alamin. Iya Mak iya iki awake dhewe iki sowan ora ijen nganti Mas Gareng. Ning sadurunge Mas Gareng iki tampil ayo padha telagon utawa tetembangan luwih dhisik kanggo miyak sepining swasana. Arep ngaturake apa nggih? Arep ngaturake lagon rek ayo rek. Iya. Monggo kanca-kanca dipun dalah sesarengan lagon rek ayo rek kanggo miyak sepining swasana karep ben swasanane saya hangat saya cair. Iya. Kula suwun pesindhan patri jumeneng sedaya. Dicepake uga rampene kaya ngapa lagon rek ayo rek dipun garap sareng-sareng. Iya yo.
ya wis diaturake. Ngaturaken gunging panuwun ingkang angka sepisan untuk pamarentah desa lan segenap panitia yang sudah bekerja sama dengan baik memprakarsai sekaligus mendukung acara wayang kulit malam hari ini. Ya. Ingkang kalih matur gunging panuwun dumateng kepolisian sektor Bojong yang telah memberikan izin pertunjukan. Ingkang ketiga dumateng camat Bojong yang telah memfasilitasi sehingga terselenggaranya kegiatan pentas wayang kulit malam hari ini dengan baik. Ya. Banjur matur gunging panuwun kunjuk dumateng sedulur wayang mani yang sudah hadir pada pergelaran wayang kulit malam hari ini. ya. Datang kalih kata lompen ngaturaken bekti dumateng pepunden kula Ketua Pepadi Kabupaten Pekalongan. Panjenengane Bapak Slamet Wiyarso uga rawuh. Malah kepara awan mau wis lakon ngrumat ana ing wewengkon Bogor kene ya nggih. Ya amin ya rabbal alamin. Muga-muga diparing ana ayem tentrem gemare panglojinawi. Kok yang gunung sing tanpa guna dasar awake dhewe sowan mrene karo Mas Gareng. Ya, Mas Gareng saka ngendi? Iki pelawak utawa bintang tamu yang amat sangat luar biasa. Sing kondang ana donya ya terkenal ana akhirat. Ya. Iki ora kleru partnere pelawak legend dari Ndoro. Ya. Saka ngendi? Saka wengkon Banyuwangi Jawa Timur sing viral mlebu TVRI kasus 98. Ahli spiritual mantan pensiunan dukun santet. Ya. Coba kaya ngapa diaturake Mas Gareng? Sing ngabari tanggapane tok garenge bengi iki 20 juta, Nduk. Kaya ngapa coba diaturake? No dipun pak-pak ngangge cucak rawa to. Iya yo. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Mas Gareng. Weh, Mas, Damadit. Nggih semangat ya Mas. Semangat. Nggih. Numpak motor karo turu semangat. Lah kok iso karo turu lho, Neng? Mau barasan pijet. Heeh. Wangune wong sak pijet ki kudune langsung istirahat turu wong sak pijet adus terus banget buruk. Borone liwat kedung muni. Heeh. Jadi sadurunge tekan nggon pertelon podo wangune sing kulon dalan. Nggih. Wong jemburan. Heeh. Terus Ya wis. Niki Mas Gareng menika dipun timbali keluarga ageng wonten ing Desa Bukur menika Mas Gareng. Lah kula nek mriki pun apal sedaya kalih kula Mas. Pun apal berarti panjenengan sampun makaping kabeh. Lah kampunge dalam Yono Josari. Oh nggih. Oke,
Nggih. Kula nek pentas lebenan wonten mriki niku tak hitung pun ping setunggal niki ya iki biar Wong edan. Lah tak kira wis bola-bali ning kene Mas Gareng. bola-bali liwat paling yo acara sunat. Heeh. Apa wonten mriku nggon kali pancur nika. Kali pancur nggih. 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 Kaya tau jumatan nang gereja barang kok. Oh ngaten Mas. Ya kula kampung mriki wonten desa jenenge gereja. Ha nggih Mas Gareng nuwun sewu. Apik-apik wong para merdaya niku nggih uluk salam nang rumiyin Mas Gareng. Lah nuwun. Sinten? Kula sinten? Nuwun. Walek maneh. Nggih. Salam beri Mas Gareng menika karep ben saya berkalan barokah. Nggih. Anak glemprak kaya kuwi. Mak, aman Mak nggih. Nek pun ngantuk apa dereng? Semangat. Urane kirana wis do glemprak kok gelem ya. Padha lunas doyo. Lunas doyo Mas Bule. Pantesan semangat. Kene iku ora tarikan Mas Gareng. Ora tarikan Mas. Mboten Mas Gareng. Kodok lunane jalan doyo. Wis jualan kene rek. Nek jalan kene pundo kok. Iya Mas Gareng, uluk salam Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah. Piye rek? Kira-kira piye rek? Aku tek sangkem sak ati sak ndase wis ora sinkron kok, Mas. Lah kok saged Mas? Alambuh. Kok mangane nang ngono mantu maning-maning lodeh, maning-maning lodeh. Nek baku dugi mriki alhamdulillah muji syukur marang Allah taala. Nggih. Matur suwun kunjuk dumateng sing klandang. Nggih. Awake dhewe tan kene ora sing klandang arep mangan apa Nggih leres banget Mas Gareng. Matur suwun ugi kunjuk dumateng operator. Heeh. Awake dhewe nang kene ora operator peteng hidup. Bisa. Ah betul. Heeh. Matur suwun ugi kang gadah pom bensin. Heeh. Ana diesel ana jenengan numpak mobil ora bisa di bensin solar. Bisa. Heeh. Heeh. Nggih, mliginipun para pilgah, Nggih. para kadang sutresna segenap warga Bukur mriki terkhusus panitia penyelenggara. Nggih. Muga-muga linambaran acara tasyakuran legenanan ruwat bumi merti dusun menika. Nggih. Muga-muga tanah mriki tambah subur makmur gemah ripah lan jinawi. Amin. Wong kene sehat kabeh. Amin. Duwite akeh. Nggih. Wis kuliane katut kabeh. Semono uga putra-putri panjenengan muga-muga dadosa putra-putri kang saleh lan salehah sak tindak tanduke lan ucapane. Amin. Nggih. Tanggane yo ngarane Ramadan kuwi ora tau poso blas kok. Jenenge sinten Mas? Ramadan. Ramadan ora tau poso. Lah mulane kudu kene sing komplit ora mung saleh-salehane sak tindak tanduke lan ucapane. Leres. Nggih. Ora sing arane saleh wah kebon tek sawah kontal. Heeh. Wong tuwane umpah gadekno mergo kalah ngeslot. Iki sirame. Oh. Alhamdulillah yo ora katut. Nggih. Keplek judi yo alhamdulillah mboten. Sampean pun bertobat Mas. Togel mawon kula mboten nate. Alhamdulillah ya Mas dipun paringi hidayah kalian Gusti Allah ya Mas. Ora tau tuku nyok tetet kok. Oh edan. Ha nggih Mas Gareng menika nonton antusias warga masyarakat wonten Bukur mriki Mas Gareng. Antusias kok jenengan mature jare yo Gareng saka Banyuwangi yo. Lho lha Wong kene wis kenal sedaya pun kenal kali kula kuwi. Aku iki dadi wong iki. Sing mriko pun kenal kali Gareng kula nggih. Lho kan kompak Mas. Kompak burung. Pramila kersanipun saya tepang ana paribasan tak kenal maka tak cinta maka tak sayang. Perkenalan Mas. Nek jeneng panggung panjenengan iku ora Gareng. Tak sayang maka tak rebi. Heeh. Lah saiki jeneng asli panjenengan iku sinten Mas Gareng? Karnadi. Sapa Mas? Karnadi. Ya Allah, Mas Gareng mesti dikondangake Gareng saka Banyuwangi, tanggapane 20 juta kok jeneng ki mbok ya sing
Bos sing apik lho Jare Rek. sapa? Dalam malam hari ini kan Pak Lurah sampun ngendika garenge tok niku 20 juta. Nek mboten wong bukur niku mboten kelampahan niku. 20 juta karo wilate knalpot diesel kae. Edan. Wong bayaran 320 sak jaluk iki 200 kok. Iki tekane ndi? Wis sempurane padangan aku alhamdulillah suwun wah jan sebuane Luar biasa. lawe tumpuk undung kerupuk buane plastik ora sira monggo Mas monggo nanti sak SBM barang melu dahar panitia Wih. luar biasa Luar biasa ya Mas Gareng nggih. Nggih. Nek jeneng asli panjenengan apa sinten Mas? Karnadi kula gareng saking Kabupaten Batang Weh. walaupun sempat hidup di Kabupaten Pekalongan Nggih. dari ujung Weh. Sampeyan yo ndek bojo to Mas? ya duwe apa Bojone sampeyan ya wong Mas. wong tapi ndase wedhus amin yo pengen bojone wong ra Mas Nuwun sewu lho Mas, ora aku sampeyan ngeci karo sampeyan iki ora kok yo enek wong wedok sing gelem karo sampeyan iki lho Mas. ukuran masalah wong wadon kok gelem karo nya Heeh, lah piye Reng? Nyong alhamdulillah nemu bojo wis alhamdulillah. Lah bojo panjenengan asmanipun sinten Mas? Bojone kula Heeh. soleha. Kowe. Senenge solehan. Lah jare Pak Kiai kok nemu bojo wis sing soleha. Heeh. Wong nek tau kenalan karo sawadon rambute ngadan-ngadan durune ngolan-ngolan. Heeh. Matane rawon kemis. Heeh. Nek mlaku kemedhek kaya barak sepal pun. Ampun. Takoni arane sapa tutik. Mau. Weh. Kudu soleha jare Pak Kiai. Berarti sampean apa jenenge Mas Tuti dawuh Pak Kiai. Nggih. Heeh, berarti nek ngono sing jenenge wong biyen niku nek jeneng kianan niku asma Kinarya Joko. Ora ngaten Mas Gareng. Ora. Lah bojone sampeyan ki apa iso ngaji Mas? Bojone sampeyan jenenge Bu Soleha atau Mbak Soleha ku iso ngaji Mas? Kabupaten Pekalongan kota santri ora iso kuwi. Weh, iso ngaji Mas. Yo kabeh-kabeh wis sing lanang. Oh, wong lanang. Heeh. Wong lanang saya sebagai imam dalam keluarga, pemimpin dalam rumah tangga, bojo ora pati iso ngaji diajari ngaji alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Nggih. Lah nggih. Coba nek kaya ngono Mas, kira-kira lek ngaji piye Mas bojone sampean Mas? Jare nek teng masjid Talun mriku nek pendak jam asar iku enten sing ngaji lha niku sinten Mas? Nek manakipan kae kok. Manakipan nggih. Bar asar. Sing kira darene Lah sinten Mas? aset rano. Tak kira sampeyan. Coba nek kaya ngopo nek bojone sampean ki nek ngaji kira-kira piye Mas? Nek sing marai sampeyan kira-kira piye Mas? Iki jajane wajah kok tes-tesan iki. Yo ora arane iki wong sampean ki yo arane dipamerke ning kene iku yo kudune sesembada Mas. Aja mung iso pamer tok nek dibuktikan ngono lho Mas karepku Mas. 300 selawe kok nembang kon jupir sing kon kirok barang. Piye kira-kira lek iso ngaji kira-kira sampean piye? Bojo panjenengan iku lho Mas, kula penasaran Mas Gareng. Menikmati. Piye kira-kira Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oh, masih kok. Kita mau pakai ya. Aku iki dirungokke Reng, karo kagum karo suara sampeyan lho Mas. Kalau ngaji kok Mas. Iku balane. Temenan iki, Pak. Konsentrasi Mas. Banget. Bismillahirrahmanirrahim. Sama gumul mesti Pak. Ayo. Ono garing sepiro ya. Nanya gumul kok. Iki rambungnya apa mboten Mas? Ya sing arane ngaji dirambungne to Reng, Reng piye kok. Mas Gareng, Mas Gareng, ampun ngising-ngisinake rombongan Mas. Niki niku ditanggap Pak Lurah. Wis kondang jare sampean iso ngaji.
garing serba bisa. Kula salah nggih bagian pundi. Lah niki mau lho niki mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada seluruh umat Betul. dalam dunia. Heeh. Terus A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Heeh. Artinya aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang Saya tahu, setannya kok ada niki terus piye? Omongan gue ke malaikat ya jadi malaikat Joko Kerbil Ya, terus piye? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nggih. Kula langsung Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah bener nih. Terus Mas Gareng. Kono nek gunung terus takon panjenengan. Heeh. Iki ngajine dirampunge karo Sing Bapak Mas. marani ngaji ya kudu rampung Mas Gareng. Rampunge kok ngaji kuwi Sadaqallahul Azim. Maha besar Allah atas segala firman-Nya. Lah iki ayat endi surat endi, Reng? Surat endi, Reng? Surat Aku surat wae. yo nganggo surat piye to, Reng? Dalange ora ngomong. Surate piye, Reng? Surate Reng, kira Reng. Aku wis surat wae. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Fatah Alif Basrah Alif Edan. Mas Gareng. Wih. Lah iki ora bener sih Mas, ngajak Bisa. Heeh. Bojo sampean enggak jenenge Mbak Solehan nggih. Tapi kula ya kudune sampean iki sebagai seorang laki-laki makmum di dalam rumah tangga, pemimpin di dalam rumah tangga kudune iso ngandani bojomu, Mas. Aku wingi kuwi krungu crita bojone sampean kok padu karo tanggane sampean piye Mas ceritane Mas? Alah kuwi barang isin-isin ki ora salah jujur-jujur wong. Yo arane ngene lho Mas, iki berbagi pengalaman kersane warga Agung wonten Buka niku ora niru karo kelakuane bojone sampean Niku niku. wadi. Wadi Jane yo masalah sepele. Masalah sepele. Karane wong wadon kuwi lumrah. Heeh. Wong kadang-kadang yo tukaran karo tanggane ora dikesin, kadang lombone kurang dalke nyok, rasane kurang ya sapa nak nyok. Iya, masakan kurang itu dari nyok. Barang penyangrat tuntasi, yo lupa pangeran gede, ya nang kesin. Padune. Lah iki rak bojone panjenengan sing Mbak Soleha. Lah jare panjenengan ki yo ndek bojo wong bisu ki piye, Kayak Bojo wong bisu ki lho, wong bisu wong Semarang, wong endi wong Wetan ki lho piye rek? kok iso bocor tekan Ndoro barang tau duwe pacar wong bisu lho. Lah saiki larane jenengan talun aku Ndoro ya larane ya mung tangga desa to, Mas. Istirahate ning. Lah ya mesti lah ya kuwi iso kabar iki tekan nggon aku, Mas. Ki piye Mas Gareng? Sampeyan ndek bojo wong bisu ki critane piye? Ora sida bojo. Lho. Lah ora sida bojo nek gandeng karo sampeyan. Iku jaman riyen kula teng Semarang. Teng Semarang. Sampeyan teng Semarang temu ndi, Mas? Proyek Oh, panjenengan itu itu. proyek nang daerah Ungaran Selatan. Heeh, critane. Tapi nyono bakol kok nemu karo wong ayu. Heeh, wong ayu banget ya Mas ya. Ayu takone arane sapa Dik? Lah kok hah? Arane sapa? Aku. Wah, bisu iki. Ayu nek bisu. Tapi ayu sama Don kok. Asuti. Lah terus pireng, terus pireng. Kata kali akhirnya aku mikir, oh berarti nganggone bahasa isyarat. Oh, bahasa isyarat, nggih. Isyarat cinta. Heeh. Maka dari itu lagunya isyarat cinta. Wih. Benar. Ada terus piye? Apa isyaratnya takon? Oh, komunikasine lek karo bisu itu piye, Mas?
komunikasine lek karo bisu. Aku lare sapa? Aku arane Ayu. Oh. Arane Ayu. Ompahmu. Iki pamane kowe iki bocah wadon iki, Pak. Bocah wadon. Iki pamane iki ora peragaan ah. Omahmu ndi? Heeh. Ora paham. Akhirnya aku mau bahasa isyarat. Oh. Artinya omahmu ndi? Oh, artinya omahmu ngendi? Sama latihan aku pacarmu bisu kok. Ora, aku ya kok pengen pengalaman iki lho. Kayaknya langsung semaur iso. Semaur piye Mas Gareng? Sik. Aja saru lho, Reng. Iki ibu-ibu ki lho ning kene. Iki wong wedok-wedok pirang-pirang ning kene kok. Saru ku sapa? Lah saru ki sampean iki ngene iki maksudnya apa? Iki maksudnya apa? Iki wong bisu memperagakan. Memperagakan apa, Reng? Lho ngene iki lho. Omahku pabrik susu. Pabrik susu kuwi Boyolali. kok iso? Boyolali ku terkenal susune. Oh iya. Susu botani. Susu Boyolali. Ya wis. Terus. Malah takon. Tiru Mas. Takon genti karo sampean. Nyong ora kalah. Ora kalah. Ora langsung semaur. Maksudnya piye? Iki ben ora terjadi salah paham iki. Omahku kulon. Kulon. Batang Buri, Pasar Manuk. Oh. Lah terus bar ngerti omahe kono, njur sampe ketemuan. Jalan-jalan aku. Aja saru lho, Reng. Ngene maksudnya apa ngene-ngene iki? Bisa. Iya, ini maksudnya piye? Iki jalur nang toko Mas. Jaluk toko Mas. Kali. Oh, ngene-ngene iki jaluk ali-ali. Kalau tak pilih kayak dia itu malah kurang gede matanya weh. Contoh ini jaluk gelas. Iya gelas gede. Iya kurang gede bener. Jaluk gelas. Akhirnya tak coba gelas lah. Isuke nyong dolan prono kok. Bocah Disebelah. oh, Disebelah. jaluk palu kok sebelah. Iki Mas Gareng. Sidane wonten 6 Mas. Wonten 6 Mas Gareng. Gagune ijo-ijo. Ijo-ijo. Lah nggih. Lambang kemakmuran. Lambang kemakmuran. Lambang kebahagiaan. Lambang kebahagiaan. Ilir ijo rojo-rojo tapi radio temanten andar. Leres, nggih. Nek dicontoh sidane piye Mas kira-kira Mas dari sebelah utara sampai sebelah selatan Manuk kira-kira? cipro kabeh ijo kabeh. Ijo kabeh. Nek buah kira-kira piye Mas Gareng? Nek buah kira-kira? Nek manuk nek iki berarti manuk Oh, manuk. penjat. Manuk perenjak. Ciri-cirine Mas. Ciri-cirine pripun perenjak? Yo gerahannya lincah. Oh, gerahane lincah. Cilik ya Mas Gareng. Arep tamu untuk kok paro. Manuk perenjak. Lah terus sebelah selatannya lagi Mas. Cici kacamata. Oh, cici kacamata. Pripun? Berarti ini. Heeh. Jadi semuanya dari sini tadi tombol sebelah kupas terlupa. Oh iya. Lah terus selatannya lagi Mas. Kalau terocok lagi. Terocok. Piye nek terocoknya piye? Nek terocoknya piye? Kok saya langsung. Ya, selatannya lagi Mas. Selatannya lagi kayak manuk bubut. Manuk bubut ki apa? Manuk yang goreng. Meneng tapi manfaatnya luar biasa. Patah tulang, apa ulah cara sing ora dadi lho. Cuma aku enak ya. Apa lagi? Nah terus selatannya lagi Mas. Sebelah kiri kok durung kenal kok urung suarane kok. Ayo kenalan. Gak ada sing pol mriko. Pol mriko piyambak. Manuk plentet. Manuk kuwi wis ngoceh Mas. Heeh, manuk ngoceh. Manuk liyane murai batu, murai median tamat kabeh. Plentet iso niroke apa wae. Bisa ngritoke apa-apa. Esuk kucing. Manuk plentet bisa. Murai medan bisa kabeh. Bisa. Manuk plentet harus munggah tuk langsung
butuh kaya iki. Liyane ceplak kok. Mas Gareng malam hari ini spesial dibukur ada wajah baru Sinden Madukara. Pramila kersanipun dipun aturi jenengan kersanipun pitepangan kalih panjenengan karo Ben Abdul panjenengan sing tepangan langkung rumiyin. Ya atur kok utang. Siap. Pramila kanca-kanca monggo dipun aturi spot, Cok. Iya yo, Sekarsari Bapak, Cok. Yo.